Wis aja Pak cah iku nek guyu malah do wedi kabeh engko cah cilik-cilik. Apa nyus gorenya? Gorenya. Nggih. Walah ya kemok idoni iki piye matanganku. Wah aku kok undube iki. Ndara Dewi nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Mboten leres, daya kewajiban lan pakaryan kula sak menika samrambung. Wonten tamu nggih. Oh alah Ndara Dewa. Monggo Ndara. Oh. Sabar-sabar ya. Hantangannya iki ngono ya. Ya. Kayaknya rutuk kopi toh ya. Nggih, Ndara. Hawane panas-panas, Pak. Cocok ya. Cocok ya nggo nyekuput sembarane ya, Ndara. Wis ngene. Arum, Nggih. Margono Wigati kelawan Bendarana Putri tak keparengaken. Nggih, kados ngoten. Ayo, Ndara. Iya dia. Dia ajeng dari sini. Mas pikulan sing satu. Iki lho sing nambahi kangenku. Saben-saben aku ratu mapak ana ing Taman Sari kene. Sepisan kapang lawan diajeng Betari Dewi Sri kaping pindhone Mban Ceti sing saben dina tansah kelipur lan sliramu. Tapi bab kangen mriko mboten cekaten yang datang benten ingkang kula rasaken. Kula uga kangen sanget dateng benci. Paribasa winten dalu kula menika tansah ngantosi rawuh mila kangge. Para dene sak menika wonten kalon damel wekdal. Monggo sesarengan dumateng kula ngrombak sak tengahipun sebulan asmara. Tumuju urip bebrayan kang asipat dijodoh. Diajeng dari sini. Pancen kuwi sing tak antu-antu. Besok kapan aku lan sliramu kares mek aku. Syukur bagi entuk palilae Rama Bedul. Kamu manatan oleh kayangan Salendra Bawana. Antarané diwan dewa. Kuwi wis nerak pewalan lamun son duwe sambungan. Nopo sapangan sira. Penjaranan perwatu. Menawi anggen kula pinjasa mantres. Kanjeng mungkin mesti wonten rasa. Sampeyan kula badhe tanggung jawab. Siap. Kuwae sepur bulan iki Rama Bedul. Meneh wis papan sliramu. Oke mawon kan santen kan. Memanismu ganmu jiwa
lan kasuwargan. Lamun tok ing mengkone sedulur Durandana mangerteni anggun sambungan tresna lan sliramu Yayi Sri Sadana. Lho, Kamas dipun Dora. Pun Kakang ora silih mripat. Nembe apa sliramu kelawan Dewi Sri? Kamas dipun Bedoreng. Mboten kula selake malih. Kula caket kalian bedhahe Dewi Sri. Pancen sawetawis kula nggadahi sambungan tresna kalian bedhahe Dewi Sri. Sambungan tresna. Leres. Apa ya kaya mengkono Dewi Sri? sedaya aturipun Kang Sadana menika leres Kang. Yayi Sri Sadana lan kowe Yayi Dewi Sri. Kamas Bedoreng. Mbok menawa pun Kakang ora sah ndadak ngemotake kelawan jeneng sira. Sira wis ngerti wewaler lan pranatan ing kayangan Salendra Bawon. Durandana lan utawa Dewa kuwi ora kena sih sinisian klebu keluarga ing kayangan Salendra Bawon ning ewandene kowe sakloron nelak dening wewalere Rama Gurudewa. Kang Mas Pikulun Doreng. Pangapunten ingkang kathah awit menapa tresna menika suci. Medalipun saking prenteling manah. Iya, bener. Bab menika mboten saged kula selaki. Kahanan sampun nedahaken bilih kula kedah sesandingan kalian bedhari Dewi. Mila kanthi menika Kamas. Kula nyuwun kanthi sanget kalian panjenengan. Mung ya wewadi menika cekap panjenengan ingkang mangertosi ampun ngantos sedulur Durandana napa malih Rama Pikulun Gurudewa mangertosi bab menika Kang Mas Punten. Pun Kakang bakal bisa nyimpen wewadi ya ning kayuan. Sawise ngerti kedadian keng kaya mangke iki tenane, ewuh aya ing pambudi anggonku bakal tumindak. Umpama ta aku sabela kelawan kowe, wulung tan muruna Rama Gurudewa mengko paring duka yen perlu bakal nyabda paring bebendu kelawan aku. Mula Yayi, lan kowe Dewi Sri. Kowe mesakno kelawan pun Kakang. Tenane atiku do duwe rasa gila. Sawise aku nyipati dhewe ing papan kene. Kowe lagi pandhek jenah sih sinisian kelawan si Dewi Sri. Nanging apa ya aku mung cukup timpen wadi. Aku ora bisa gondeli pranatan ing kayangan Salendra Bawon. Kamas Doreng. Kula mangertos kewaler wonten ing kayangan Salendra Bawon. Nanging menawi to kula kedah pepisahan kalian bedhahi kula mboten saged. Umpama kowe kelakon pisah, Kapilaur kukut jagatipun Sri Sadana. kowe Dewi Sri. Yen kowe pisah, Lengkeng iku juga tenane menapa Kakang duwe rasa welas lawan kowe ya Sri Sadana. Kamas Doreng. nanging kabeh iki marung trima cukup aku dhewe. Aku dhewe sing tanggung jawab perkara iki. Pengadilan urusanane Rama Gurudewa. Kamas Doreng. Sri Sadana Sabda katimbalan kula. lan jeneng kita Betharis. Apa bener manut ature kadang kita Betharendra? Jeneng kita sakloron wis wani andon sih pindhane wong bebraya.
Boten kula selek iman Rama Putu Budi. Sawetawis kula nandur tresna kalian Diajeng dados. Dewi Sri kepiye? Semoga ugi kula Rama. Kula uga tresna kalian Kang Mas Pikula Sri Sadono. Mila kula nyuwun lilah panjenengan kersa pedhan paringis dumateng kula lan Kang Mas Pikula Sri Sadono. Sri Sadono lan jeneng kita Betari Sri. Jeneng kita sakloron perangane Jawata ana ing Kahyangan Salendra Bawon. Kang minangka jeneng kita sakloron pisahke sambungan tresna kita. Rama Putu Budi. Kepiye? Menawi to kula kedah pepisahan kalian Diajeng dados. Kula boten saged menawi kula ageng tresna kula tumandu kalian Betari Dewi Sri. Rasa Rama. Kula suwun kanthi saged. Ampun pisahan antarané kula lan Kang Mas Pikula Sri Sadono. Ya. Mergo gedhening rasa tresna kita marang Sri Sadono semono uga kosok baline. Nanging ulun minangka pangarsaning Jawata ing Kahyangan Salendra Bawana kang wenang nemtokake sapa kang minangka jatuh krama kita. Ora sadengah Betari utawa dewa padha nemtokake jatuh kramane dhewe-dhewe. Apa meneh jeneng kita Sri Sadono lan Betari Sri iki isih kalebu kulawarga. Yen adren niat kita kepengin mbacut wis ora bisa luluh dening pituduh, wis ora bisa mendha dening pangrepa. Ulun ora bakal malilahi jeneng kita sakloron padha antun katresnan. Yen pancen adreng niat kita, ateges jeneng kita ora patut mapan ing Kahyangan Salendra Bawon. Wiwit dina iki jeneng kita ulun seblatake ana ing madya Monggo kula aturi jatuh sedaya pangandiku penci. Sadono. Sadaning Bathara iki sepisan dadi datan kabaleni. Mula kanthi kuwi yen ulun jabel marang sabda ulun, ateges ulun ora kena kanggo panutan kabeh para kadang Durandana ana Kahyangan Salendra Bawon. Kanthi kuwi gelis jeneng kita mudhun ana ing Madyapada selak kadengangan kabeh para kadang Durandana. Rama Putu. Sedaya menika bebendu menggaing upari kedah kula tumurun wonten ing Ngajeng. Badhe kula lampah Diajeng Dewi. Sawetara sliramulan kakang bisa nang percaya marang jodoh. Najan to kaling-kalingan gunung paribasa. Lamun to sliramulan kakang jodoh bakal tenemu Diajeng Dewi. Betari Sri kepiye? Dene ageng sama tresna kula dumateng Kang Mas Pikula Sri Sadono. Kula nyuwun panggung. Kula badhe sumusun kalawan katresnan kula Rama. Tumuruna ning Madyapada. Dewi Sri. Kendra, Nyadong dudu kowe ingkang kathah Rama Guru. ulun ngerti. Tenane jeneng kita ora tega. Lan mentala nyawang kadang kita kaseblatake tumurun ana ing Madyapada. Menapa mboten wonten pangapunten dhumateng kadang kula kekalih Rama Guru. Tenane ulun uga ora mentala nyawang kadang kita. Tumurun ana ing Madyapada merga saka gedhening kaluputane. Rama Guru. Kabeh pos dadi pepestening kodrat. Yen pancen jeneng kita
tresna lan kadang kita sakloron. Ulun bakal utusan marang jeneng kita. Tumuruna ning Ngadyapati. Awat-awat ana kadang kita Betari Sri. Mengko yen jeneng kita wis nemokake titah ing Madyapada, keng tanggung jawab lan bener-bener kepengin mboyongi Betari Sri. Kita pasrahake marang titah ing Madyapada. Nanging sawetara ranti Wis tak dawuh. minangka sangu nggonmu medun ana ing Madyapada, Kyai Pasopati Tampanon. Mengko sisandene bisa jeneng kita pasrahake marang salah sawijining jalma menungso kang tanggung jawab marang kadang kita Betari. Katen Rogi. Kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Sing ati-ati, Torin. Jeneng kita marak ana ngersa ulun tanpa tinimbal. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Estunipun kula menika ngupah di kalian kadang kula diajeng Betari Dewi Sri. Jalaran kula menika punten kalian kadang kula diajeng Dewi Sri. Estunipun kadang kula menika dhateng pundi kirana? Kumbak Sri Kunjung semono uga jeneng kita Sri Gat. Cira. Ndadekake kawruhanan kita kadang kita Betari Sri. Wiwit dina iki ulun seblatake tumurun ing lajenge dilipat menapa ngantos diajeng Dewi Sri menika jenengan seblatake wonten ing Sukodo. kaluputane kadang kita Betari Sri. Merga waswani bandrek jinah lan kadang kita Bathara Sri Sadana. Monggo kuwi mau wis nerak angger-anggering kadewatan. Ora kena ing antarane Bathara lan Betari padha nemtokake jatutramane dhewe-dhewe kajaba ulun kang nemtokake. Mula kanthi kuwi ora patuh kadang kita sakloron mapan ing kahyangan Salendra Bawana. Pangapunten dalem sewu Cirama. Dene kula boten saged pepisahan kalian Diajeng Dewi Sri. Pramila kula nyuwun pamit dhateng pati kalian Diajeng Dewi Sri Cirama. Nyuwun tambahing pangestu. Jeneng kita sak katrina ora luput. Aja, aja. Jagat wasih saning Bathara jagat ngestumpa. Apa jagat? Ora mungkin. Wis anak. Ora jeneng ulun tambuh marang jeneng kita sakloro. Nggih. Nanging nyatane yen nitik ageman kita beda karo perangane Jawa Tengkah Hywangan Salendra Bawana. Banjur jeneng kita sakloron kuwi sapa lan saka ngendi? Yen Sudi Amastani. Heeh. Jejuluk kula Prabu Raja Muka. Ratu Yaksa wontening Praja Sendang Gaya. Raja Muka Nalendra Yaksa saha Praja Sendang Gaya. Banjur kang sawiji sapa? Dipun wanoaken kemawon ulun nami kula kebo kemali Ratu Jem saking Kasitropi. Banjur jeneng kita sakloron gawe horeg Kahyangan Salendra Bawana. Munggah ana ing kahyangan tanpa cecala. Banjur wigatine apa?
awrat tinangisan dening anak kula pun Badhok Basi. Ya. Ingkang kepengin anggarwa dumateng Betari Sri saking Kahyangan Salendra. Mila ulun Iya. anggen kula minggahi Kahyangan Salendra Bawana namung saperlu badhe nglamar Betari Dewi. Semanten ugi kula ulun. Ya, kebo kemali kepi. Kula ugi nglamar lan Dewi Sri badhe kula sengkakaken pinangka prameswari wonten ing Kasetra. Kisana Raja Muka lan jeneng kita kebo kemali. Kados nggih. Tenane ulun matur nuwun banget ing atase jeneng kita titah ana ing Madyapada. Wis wani munggah Kahyangan Salendra Bawana kepengin mboyongi Betari Sri. Mung wae ndadekake kawruhanan kita. Betari Sri iki dina ora mapan ana ing Kahyangan Salendra Bawana kapara wis ulun seblatake tumurun ana ing Raja Muka kepiye ya? Menapa sedaya sabda paduka kenging kula pitados. Ulun minangka pangarsaning Jawata ora bakal sulaya anggon ulun paring sabda. Mula kanthi kuwi Kanggo ulun yen pancen bener-bener jeneng kita kepengin boyongi Betari Sri. Jeneng kita sakloron ulun tundung mudhun ana ing Madyapada. Upadinen Betari Sri. Yen wis ketemu rengkuwen reksanen boyongen ana ing negara. Rang Trewaca dawuh panjenengan kula nyuwun pamit. Sing ati-ati. Monggo.
satemah aku tumiba ning Ngacapa. Jebulana titah kang ing kono gugat kelawan Jawa. Yo, titah. Aja suwe-suwe nggon mumpen semen. Ayo. Sugaro titah. Sugaro titah. Sejatosipun panjenengan nika sinten wani njukarake anggen kula mempen semit. Lumrah yen jeneng sira durung ngerti sapa satenane. Ngiras pantes tetebungan ditepungake. Aku Sang Hyang Pikulun kang saking kayangan Bathara Endra. Panjenengan Bathara Endra. Taulun Sang Pikulun Bathara Endra. sapa satenane aranmu lan saka ngendi dunuk? Kula Resi Sidik Wacana saking Desa Ngawen jenengan. Resi Sidik Wacana saking desa. Sidik Wacana, Kula Sang Pikulun satemah aku tumurun ana ing Ngarcapada. Ing Kayuwangan Salendra Bawana sumupe kawah candra dimuka panas. Satemah geter rasane ragaku. Banjur aku tiba tumuju ning Ngarcapada. Jebul kowe lagi gugat ana ngertasane Sang Hyang Widi. Satenane mengku karep apa kowe gugat lawan Jawa? Duh Sang Pikulun. Saben-saben kula mempen semeti. Kula nyuwun ngersaning Jawata. Kersanipun amung tani ingkang mapan wonten Dusun Ngawen mugia anggen olah tetanen sami subur tanduranipun lan makmur pagesanganipun pendo mubramugu linabur madu Sang Pikulun. Lagu sepisan iki ulun ngerti patrape jalma menungsa kang ing kono anggatekake panguripane tangga lan keparo apa meneh sak nak kadang luka. Sidik Wacana, Kula Sang Pikulun. ulun wis bisa nampa apa sing dadi karep. Ing kene aku bakal menehi Gupati kelawan kowe lan aku yakinake bisa kelakon kabeh panjang kamu Resi Sidik Wacana. Matur nuwun Sang Pikulun. Ngene Sidik Wacana, ndak pene srana. Gandeng kadangku Dewi Sri Kayangan Salendra Bawana lagi nampa bebendu. Nampa duka saka ngersane Rama Gurudewa satemah kaseblatake saka ing Kayangan Salendra Bawana. Sleblatake ana ing Ngarcapada nganti saiki durung ngerti ana ngendi papan dunung. Sranane mbok menawa sambung dening perkaraku ana ing Kayangan Salendra Bawana. Sranane yen kowe bisa mulyakake kabeh wong-wong desa Ngawen sak piturute. Kowe kudu bisa mboyong anane kadangku Dewi Sri. Nuwun sewu Sang Pikulun. Mongko kula menika nggih sampun sepuh. Pendaning raga sampun rengkok. Tenaga nggih sampun suda. Napa nggih kula saged nyelametaken ingkang kadang Sang Pikulun. Sira aja nganti geterlan, aja nganti wedi. Merga ulun kan dikokang kayung mangkene iki tanggung jawab bakal menih srana lan gegaman kelawan kowe. Iki pusaka lan nyenyep. Kengaran Pasuwati ki ndak pasrahke kelawan kowe. Iki dalane. Kowe bisa mboyong anane kadangku si Dewi Sri. Mula murage tampanono Sidik Wacana. Menawi kersanipun Pikulun Bathara Endra kados makaten
saged kula badhe kula lampahi. Sing ati-ati ungsun bakal munggah ning kayangan. Dawe pikulun Bathara Indra. Aku bisa mukteke amungan ing desa Ngawen ning syarat saronane yen aku bisa mboyong Batarisi tak papanke ing desa Ngawen. Mongko aku wis yuswa tuwa kaya ngono. Yo. Aku kelingan anak muridku ya Joko Tani. Oleh Joko Tani kene ngger. Piye? Kula apa siji wacan? Nyuwun pangapunten saderengipun. Sampeyan mitungkas dumateng kula. Mbok bilih kula kedah jagi anggenipun sampeyan mempen semedi jangkepipun sekawan dosa dinten. Bener Joko Tani. Niki dereng jangkep nanging kenging menapa sampeyan ngutus dumateng kula ingkang supados kula mapan wonten ing centongipun sampeyan. Bapa tak ndongen ya Le Joko Tani. Inggih monggo. Sakjroning bapa iki mau mempen semedi nganti dirawuhi pikulun Bathara Indra. Napa saestu, Bapak? Lah, ngendikane Bathara Indra yen dina iki kahyangan Salendra Bahwana kuwi lagi geger ora tentrem. Ngaten. Nganti sedulure sing jeneng Betari Sri kasebratake sangka kahyangan Salendra Bahwana saiki mapane ana ing Arcapada. Ning sang pikulun Bathara Indra kuwi mau anggone ngupadi kawan kadange bebasan tepung gelang ning nganti saiki durung tinemu. Pitungkase pikulun Bathara Indra nalika aku ditakoni apa karepku saben-saben mempen semedi kuwi karepe wong tuwa mung kepengin aku muktekke amung tani sing mapan ana ing desa Ngawen. Kula sampun ngertos mbok bilih gegayuhan sampeyan ingkang kados ngaten. Banjur Bathara Indra kuwi mau dawuh kowe bisa muktekke amung tani ing desa Ngawen siji pacana. Ning ana syarat saranane kowe kudu bisa mboyong Betari Sri kok papanke ana ing desa Ngawen. Menawi kados ngaten Bapak Sidik Wacana. Kanugrahan sanget kang tumempuk wonten ing dusun Ngawen. Menawi kelampahan cumondhokipun Betari Dewi Sri dipun papanaken wonten ing dusun Ngawen. Ning kaya ngene Joko Tani. Inggih kados pundi? Merga bapa kuwi wis tuwa. Ora bakal bisa kuwawa. Kang supaya gumantengi kawan bapa ora liya iki kowe. Mula kanthi kuwi dina iki kang supaya kowe ngupati ana ngendi papan lan duning Betari Sri. Kula pinangka badan wakilipun sampeyan. Kaya ngono. Nanging napa saged kelampahan? Kula niki jalma menungsa lumrah. Betari Dewi Sri pinangka widodari saking kayangan Salendra Bahwana. Kula namung badan sak poto, Bapak. Joko Tani. Lan inggih kula. Dadi manungsa kuwi aja gampang ngupus. Ana unen-unen sapa temen bakal tinemu. Leres. Mula kanthi kuwi yen pancen kowe wis ana kesaguhan, Anji, iki ana piranti napa menika, Bapak? sing maringi ora liya pikulun Bathara Indra. Keng supaya pusaka iki kok kanten Pinangka piandel kula, Bapak. Menawi saking pangandika sampeyan kados ngaten. Saged-sagedipun kula badhe mbudidaya ngupadi
dumateng Betari Dewi Sri kula papanake wonten ing dusun Ngawen. Sawetawis wedal Bapa. Kula nyuwun pamit tambahing pangestu. Joko Tani, Nani nggih. sadurunge kowe ninggalke Bapa. Bapa mitungkas lan kowe oleh Joko Tani. Kados pundi Bapa? Pusaka kang aran panah Pasopati. Nani nggih. Kuwi aja pisan-pisan kok gunake kalamun ora ana kepethuk kakang. Ngestokaken dawuh positif wacana. Mila kanthi menika badhe kula wiwiti anggen kula ngupati dumateng Betari Dewi Sri. Tak pangestoni kaya dening ilining Bali. Matur suwun sanget Bapak Siti Wacana. Sanget. Sakwise anak urip Joko Tani ninggalke wong tuwa. Atiku kok rasa ora kepenak. Melang-melang pindhane kaya dokok bayi ana sak pinggiring jumlah. Joko Tani, wong tuwa sing bakal njangkung nglakumu saka mburi Joko Tani. Anggonku jumangka ninggal omah. Nanging dina iki ora kaya padatan. Hawane iki panas banget. Awakku kuwi krasa sayah. Gondangku krasa salib. Mongko iki ana sak tengahing ora-ora. Banjur apa sing bisa nambani saliting gondangku? Ngono sawiji wit-witan kae. Gedene rong prangkul. Dhuwure udakara 20 tombak. Kok ana wowoane? Yo. Bakal tak tamani panah Pasopati. Pasopati kena kok ing wit kae kaporo netesake banyu. Aneh-aneh banget. Tumetese banyu kae sakwise tak rasake. Kok rasane legi. Yen kaya ngono wowoan apa kae? Lagi sepisan iki aku mangerteni. Waduh, rumangsa bingung. Aku dhewe ya ora mangerteni. Joko Tani. Sakjroning wong tuwa nglapati lakumu Injih kados pundi, Bapak? iki mau aku keprungu swara kang jumbledhuk. Iki mau kowe tumindak apa Joko Tani? Waduh, pangapunten ingkang kathah. Positif wacana. Pitungkas sampeyan dumateng kula. Menawi kula mboten kapenca ing Pancabaya, mboten dipun keparengaken ginakaken panah Pasopati. Kuwi bener. Malah kapara Bapak. Kula sampun ginakaken panah Pasopati kangge nampani wowoan menika, Bapak. Dadi panah Pasopati kok tampake wala kae. Leres nanging aneh-aneh sanget. Aneh kepiye Joko Tani? Saksampunipun kena panah Pasopati,
kapara netesake banyu sareng kula raosaken banyu kala wau raosipun legi Bapa. Dadi banyuning wala sing kok panah kae tumetes rasaning legi. Leripun kados ngaten Bapa Siti. Ngene ya Joko Tani. Nanging nggih kula. Yen kowe durung ngerti wit kae, kae kang aran wit Bogor. Wit Bogor Bapa. Sing kok panah kae wujuding wala. Saya-saya ngetokke banyu kang tumetes legi rasane kae. Kae uga bisa kanggo sandang pangane wong tani. Kok ngaten nggih? Lan banyu wala kae kena diarani legen Joko Tani. Legen. Joko Tani, Nanging nggih kula Bapak Sidik Wajo. wong tuwa mitungkas lan kowe Inggih. aja kok baleni meneh pisan-pisan yen kowe ora kepepet ing kahanan panah pasopati aja nganti kok gunake. Boten Bapak. Mila kanthi menika menawi dipun keparengaken badhe kula bacotaken anggen kula ngupati kalian Betari Dewi Sri. Ya, wong tuwa bakal nilani ning aja nganti pisan-pisan nalike pitungkas. Mestakaken dawuh Bapak Sidik Wajo. Wacana mitungkas kelawan aku. Aja nganti tumuli bali lamun to ora bebarengan kelawan Betari Dewi Sri. Ora kurang-kurang anggon budidaya. Nanging nganti seprene aku durung ketemu kelawan Betari Dewi Sri. Wes kabeneran yen ora bingung bakal takon marang pawulan. Capet-capet aku krungu. Sajake ana swara saka wetan. Pancen ana swara. Nanging kok ora wujud. Ora ngerti. Ora Bantu iso swara apa nyawang. Yo, pancen yen to ora bisa nyawang aku wis pas jalaran aku ora jalma menungso kaya kowe. Mestine wae aku kaget. Ora ngerti saka ngendi papan dunungmu, malah kapara kowe madhep ana ing pengarepanku. Tenane kuwi iki sapa? Aku Manyarsari. Manyarsari. Yo, yen to kowe ora mangerteni aku wis pas jalaran aku ora kabusan kaya kowe menungso. Aku bangsane Kajiman. Oh, tenane bangsa Krajiman. Iya. Kang aran Manyarsari. Pancen bener. Pawungan. Heeh. Wis kabeneran aku ketemu marang kowe ning papan kene aku bakal takon karo kowe. Arep takon kelawan aku. Yo. Takonono. Aduh saka sendang gayam nganti teko papan kene aku mung goleki wong lanang sing jenenge Joko Tani. Apa kowe ngerti? Joko Tani. Joko Tani sing tak goleki. Saka desa ngendi? Hah? Saka desa Ngawen. Oh, Joko Tani. Iya, yen kowe Joko ngerti Tani aku- ora ana loro. Lah, Mung oh, sawiji aku. Sapa? Aku. Sapa? Aku Joko Tani. Joko Tani. Heeh. Joko Tani. Iya. Sik to. Hei, Sajake kok bunga atinmu. Iya. Sakwise kowe ketemu kelawan Joko Tani yo aku. ya mesti wae aku bunga rasane atiku jalaran apa? Adoh saka sendang gayam teko desa Ngawen. Aku mung kepengin goleki kae sing jenenge Joko Tani. Lho, malah saiki dina wis ketemu marang kowe coba. Apa ora seneng rasane atiku Joko Tani? Redene kowe wis ketemu kelawan aku. Banjur ana perkara apa? Ya ana. Iki mesti kowe sing ora ngerti.
Joko Tani. Kepiye Manyarsari? Goleki kowe. Heeh. Teko kene iki mergo aku tau ketemu karo kowe. Kowe teko ning kamarku, terus kowe njaluk tak ambung, kowe tak rangkul coba. Mogal. Kok iso mogal? Tak kira lagi sepisan iki aku ketemu kelawan kowe. Yo gene kowe kok kondo. Lamun to aku lu mlebu ana ing centongmu. Yo mlebu ning kamarku. Rangkulan kelawan kowe. Rangkulan karo aku njur kowe njaluk tak ambung. Kowe tak ambung nanti aku klinger terus aku glundung. Tenane kowe ngimpi. Aku ngimpi ketemu kowe Joko Tani. Kowe tak rangkul, kowe tak ambung meneng. Ae mula nganti aku kedanan goleki kowe. Mergo kowe wis tak ambung. Manyarsari. Hei Joko Tani. Sesuk maneh yen arep cerita ngimpine didhisikke. Lho ya malah. Lah nang ngimpine didhisikke turune kapan Joko Tani? Oh ya bener Lah kuwi. iya wong ngimpine dikandhake sik terus Turun dhisik lagi ngimpi. Ora kleru. Pancen bener. Jujur ayune mau ngimpi. Lho, Lamun kelakon temenanan, wah cilaka. kok iso cilaka Joko Tani? Cilakane nggon ngendi? Cilakane, Hmm. aku kuwi menungso, kowe bangsa krajiman. Dadi menungso karo krajiman ora entuk. Ya ora bisa kelakon. Alah, saiki ki padha wae ya rasane. Bangsa krajiman karo menungso yen yo rasake wis ta padha. Kok bisa padha? Lah iya. Padhane manggon ngendi Manyarsari? Padane ya manggon kowe ngrasake iki mau. Heeh. Coba saiki aku rasak dong ora padha karo Nah. menungso. Lamun to aku kelakon lagi sing kaya ngono, Ya. bebendu apa sing bakal tak sandang? Yen to babakan bebendu Joko Tani. Kepiye, Manyarsari? Mengko aku sing nanggung kabeh ki mau sing nampa dosane aku ora apa-apa. Bakune aku mbok ladeni lho. Kok bocah bagus kok dipek dhewe. Ning nggon aku lho ora ono sing koyo kabeh do ndek untune njaba. Mergo bangsa krajiman. Lah iya, ora ono sing ora ndek untune njaba, untune nang njaba kabeh. Ning njaba kabeh. Lah aku kepengin ngrasake sing ora nang njaba untune. Ya untune dicoplok ngene njaba. Lah kok napa yo aku apa aku ora iso mangan karo menungso iso. Manyarsari, Joko Tani. luwih becik ora sambacut. Lamun to kowe duwe rasa tresna kelawan aku. Luwih becik bali ana ing bangsamu dhewe. Bali. Tarewangi aduh kaya ngene iki mbok kon Bali. Lho Joko Tani. Kok yo ora ketang sithik ngono mbok ya aku dimesake. Ngene Joko Tani, kowe mau tenan tak kek bojo. Aku ora sagu. Ora sago. Ya wis nek ora sago ora apa-apa ning rene. Piye? Wis aku ya ora apa-apa, ya ora loro atiku ora. Ilo legowo. Ilo legowo kowe ngoh karo aku ora apa-apa. Apik ya ngono. Nah, piye? Ning ora ketang pisan aku ladenono. Ladeni kepiye? Ayo kaya wong-wong bebujuan kae, aku Ah. mbok keloni. Wis tak ngono mbok keloni nek ya padha wae. Tresna wae ora kok dadak ngeloni. Dadi nek ora tresno ora entuk ngeloni. Ya ora bisa. Ya wis, ora mbok keloni ya ora apa-apa wis. Aku tak ngalah terus iki. Saiki ora dikeloni ora apa-apa ning. Aku ora ketang siji wae. Bene ngerti. Ngerti apa? Delok tok ngono wis ah. Aku ora duwe apa-apa. Kowe. Duwe apa? Kowe duwe barang siji sing ora entek selawase. Mokal. Kok mokal? Jenenge barang saya suwe saya entek. Iki ora iso entek ya Joko Tani, entek yen dipangan rayap. Barang apa kuwi? Mbok gawa ngalor ngidul. Apa? Ora ngerti? Ora Ora ngerti. ngerti. Ha. Yo, ora tak demok tenan. Mula aku jujur ya Joko Tani. Ana pariane. Pariane apa? Kayu waru dipangan rayap. Kayu waru dipangan rayap. Lamun kowe weruh bakal girat-girat. Walah, kira-kira. Aku menawa kira-kira. Yo kuwi sing tak goleki Joko Tani. Mula Joko Tani. ora Kepiye, Manyarsari? Aku tresno tenan karo kowe yen to ora bisa dadi bojomu. Luwih becik aku tumekane pati Joko Tani. Kuwi santi ning atimu. Pancen bener. Yen kaya ngono, Manyarsari. Ning kene bakal tak wujuti.
dadi manuk manyar sing kaya ngene. Joko Tani. Aku lara atiku marang kowe jararan wis ora nampa apa katresnanku mula. Eling eling. Kowe nek tandur apa wae bakal ndak rusak Joko Tani. Mergo kagul atine dheweke ora bisa sandingan kelawan aku. Tak sampurnake Malakapara dadi kawujudan manuk manyar. Sesantine bakal rusak tetanduran kaum tani ana ing desa Ngawen. Klebu Omo, Longko Kasembadan. Lamun to isih ana Joko Tani, kawujudan manuk manyar bakal tak bras